ngomong usah. Kejalu Pak D. Ya, sehat. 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 Fokus dong Pak D. Maksudnya? Jenengan kan ini balik kula toh. Iya. Lah pun niki ampun napa niku ningali niki. Maksudnya aku kurang fokus ngono ya. Nggih, jenengan kurang fokus. Kan saya tanya sehat Pak D sik doblo ngene. Oh. Kan berarti delok uget-uget niki. Ya pikir parane nek ndi ngono lho. Matur nuwun lah kok aku diluk-luk to. Lah kok iso metu kudune yo nesu lah mau suket-suket kok yang ngono. Apa dalek aku ya ampun Pak. Oh, bisa nang kene. Alhamdulillah. Jauh-jauh dari Pacitan gitu jenengan. Izin Mbak Izin balik kalian Pak Haryanto. Betul. Menghibur dulur-dulur masyarakat Gondosuli. Gondosuli itu termasuk tanaman. Gondosuli. Gondol itu ambu, suli itu wangi. Wangi. Dadosnya masyarakat mriki itu seneng. Nggih. Terus Tak kira gondo iki kena cetha. Gondo iki mambu suki luwe li. Kena cetha. Sik. Apa? Digenahne lho. Awakmu lho, gak coba. kan wis jelas kok. Apa jenenge malah ngomong sih Mas Bare. Gondo. Gondo itu Mambu. suli itu jenis tanaman yang berbau harum. Nyenengke iso nambani pengobatan alternatif rematik itu termasuk jenis tanaman suli. Ngono kuwi lho. Ya kaya raimu. Gondo mambu suluwe li kok jajal. Li, ono ewe. Liku. Liku ora kok liku. Lagu liku. Limu. Hidup penuh. Liku ora kok limu. Ora kaya nguri banget. Ketemu wong wedok iku mbok sing mesra. Paling tidak iku gandrung. Coba bes. Kaya tutur kumang to. Oh, tadi yang ketok wong wedok digandrung. Gandreng. Gandrung. Kami tenang kok ye. Ayo, siap deh. Siap. Siap ora bola. Mos iki. Ora kalau ben tau dhewe bola kalau. Ora. Apa? Apa? Siapa? Leye Pak ora ketor. Paribasane mangan sak mangan. Mangan sak mangan. Kepiye iki? Pereng iku ono raine sampeyan. Kalendon.
Kali kok. Lah tepuk iki. Kali kok, saya kok kali. Kok Romo. Tidak gandro parek nek kos jadu. Paling ora nek jenenge kan. Mas Gareng, kan saking sayangku karo Mas Uncep. Dadine kan aku kangen karo Ya, iki ning daleme Pak Riano munggah salah buat gayo. Ngomongnya ora. Pas penonton sing pojok kono ketok lho Mas. Jadi Kali basane mau Mas. Pereng kono rayu sampe aku suci. oh ngerti. Saking kangenku gak Saking kangenmu nang omah mangan sak mangan njoko pereng lho kok ana raine Uncep. saking kangen Bile ibarat kowe nek rayu terus Njoko sego. Sego iku kok nang wako ana sego. Sego tak cedhek lho. Kok ana raine Uncep. Robo urane gambar 11 kok bilang-bilang di Awak dhewe kan wis sering ketemu. Lah iki kan jarang ketemu. Omongannya diambil sing koyo ngene jenis tumbuhan hasil bumi wong Gondosuryo iki. Bote. Asal kuwi wong godo sulit modele ngene. Orang kok, mana nak ketawa. Ketara untuk sembarang barang molok sego iki ketara ayu Uncep. Oh iya, Aku sekol. Bukan kok lalar ngono. Edok adus banyu cebur iku ono raimu Mas. Ayo. Mulak aku kok ketok. Piye ngono nyawang kowe. Macak wireng kabeh ora. Sampai wis pelekno aku kok kangenku wis tak angen-angen pertemuan. Mbok suatu nang mburi Ketara sapa? nolep lho. Ana sapa, Bro? Ono Uncep lho. Berarti awakmu buat tidak muni jebul enek sapa? Ono raine Uncep. Mesake iki nek rumin buat rentake iki sapa no? Iya. Keringet nek koyo ngene, nyambut gawe rekoso koyo ngene mbok kena sapa. Kita es kiramu lho. Lah iya kan saking terus nang karo aku. Iya kok terus kowe barat aku koyo telek. Kowe ora kena semulan. Menungsa urip iku. Ngomong. Hah? Ngomong. Lagi kita yo kira tenan. Lah ngopo? Pas sing teles dilapi lha ilat kok dilapi. Lah yo saking terus maneh. Saking dilapi ora terus. Sampeyan kudu ngerti yo Mas. enak ilat garing. Menungsa iku lah belajar ilmu ikhlas iku yo Ucap. Omong sampeyan ibaratnya sampeyan kok aku belajar ikhlas iku teko sampeyan Mas Kok iso? tak ibarat nang wong sing naik Di ibaratnya tai ya. dadi apa-apa pas mikir apa kan wis gak dipikir ngomongnya gak bakal Ora dipikir. Jadi wis telek. Ya wis. Kita jenenge sedekah. Ora sak dipikir, ora dipikir. Kok golek nguyung yo ketawa wae ning ucap. Dan kalau nak diri. atau kalau ya Sampe aku cemburu karo aku mergo terus karo sampean dalan aku cemburu karo aku. Aku gak seneng gede-gede, aku seneng sampean. Sorry lho bos, video ini kok. Aduh. Iso. Iya Mas Gaye. Wong jeneng wong lanang kok jaluk aku wong wedok. Misin-misin. Lah ngopo? Lah yo kudune wong wedok sing aku wong lanang. Ora mesti zaman kemajuan, zaman modern. Lanang wedok padha wae gantian. Piye Mas Gaye? Ya kudune wong lanang ki mampu wong wedok. Lho. Kudune lak ya aku sing kita. Kudune wong wedok. Ayo kok. Tak kira Kok sing rasane. Bro. Kene lho, bro, ning kene lho. Landangan ngono. Rasa pangkungan deh. Yen aku wong aku gelem. Kowe yen aku mangku siramu, kok anu nek gitu wae. Ora nek saya ngene iki. Yo, iya wong lanang mangku wong wedok. Sampai
berubah-ubah ya. Kadang gembira, kadang uger-uger, Terus kadang gempentul. Wis sampe makane aku terus karo sampean. Mergo iso berubah-ubah, menempatkan diri di mana aku sampe iso Mas Ucet. kok bilake Billy. Ini lek begini bokone Billy to. Ambine Ponorogo. Semua. Semua ki kancane Billy. Oke, kawan-kawan. Oh sejenis. Sejenis padha karo sente ae mana ganti. Nek sente kan ambune kan wangi. Nek lek suweng ngerti yo. Jenenge bunga bangkai. Gatal Ayo gon aku enak lho suwek iki. Apa suwek plotot enak banget gon. Lah kok iso suwekne nggonku gateli. Gon aku suwek sing cilik-cilik ae jenenge suwek plotot. Nang di plotote wah bluk ngene enak. Wis aku plotot. Aku kan nang wis gandel. Coba sampean Sing dipelopot ya awak. Suwe dipelopot dene. Pripun mau? Detan ora dadak Sing dipelopot ya awake. udun. Boten iki Pak Sulo haus yo. ora haus kok. Iki maksudnya ora haus. Terus no marang Mas Ucet. Ora kok tresno. Lah apa? Penasaran. Penasarane yo apa Mas Ucet? Karo kowe beda ora. Kene iki aku seneng ketemu sampean tapi tak Pengen- iku bingung ukuranku lho Mas. Bingung lek mikir ukurane sampean. Aku kok coba tukokke klambi. Lah terus? Tukokno kain ae. Ya klambi ukuran ki angel. Ukurane wong tuwa gegeden, ukurane cah cilik sesak. Aku ki mesti dandakne. Oh dandan. Deneng penjahit. Robo. Iki tenan cita-citane dhuwur. Cita-citane. Lho, Mas Ucet iku mun 1000 lho Romo. Cita-citane dhuwur, setiap dagang, setiap rokokku cita-citane dhuwur. Pengen dadi wong sing paling dhuwur sak ngalam dunya. Maksudnya dhuwur gegayuhan. Lah dhuwur gegayuhane karo dhuwur pangkate. Iki tenan iki. Kowe arep pengen ngerti. Endi kene mantas iki, Mang? Iki kok golek tas? apa kok golek tas barang iki nyawa iki? Apa arep oh ada snack kok piye to iki? Iki bocah iki tenanan. Lho. Coba aku pengen iki pangkate Ucet iki tergantung ning tas. Tergantung iki jajan iki ning tas. Pangkat derajate Ucet iki manggone ning iki. Kok sampe tas? Sampai kaya ini merahasiakan ini dari saya. Oh, leganya kamu ya. Oh. Berarti kamu awakmu tergantung ning kene iki. Maaf dek, aku nggak lupa dilebokke kono kok Jajan. Ya ampun, cita-citane kok nang kene kabeh. Genep. Ya ampun, Mas Garek. Cita-citane nang kene kabeh sampai aku gak ngerti. Apa lu kuwi? Meneng sik. Rahasia iki. Apa kowe kepengin delok cita-citane udah Mikir lu penasaran. Santai. Kalau sampean karo Romo tiba. Ya Allah. Romo Mas kaya kono to. Coba dadek kono jenderal. Cita-citane kaya Ucet. Cita-citane tegas. Dadah. Wong bodoh suwe sampai kaya ngono. Cita-cita. Isinya apa to? Cita-cita. Kok cita-cita kok jane nggon ngetas lho. Ambek biloke aja kaget. Ora percaya. Kaya apa to? Kaya apa to? Ora percaya bocah cilik belas bocah cilik. Nonton-nonton kok iso gawe kaget kabeh. Kaya ngopo? Coba buka. Cita-cita. Buka ngene. Baca. Ora enak apa-apa. Bisa kok. Saya kok gak ngerti sama cita-citanya saya sekurangnya ya. Sowine. Meneng Pak, sampai Pak. Cita-cita. Iki malah kaya ngedon geter-geter ya iki jajan-jajan. Lanang. Wah. Duar. Jangan aku dong. Ojo-ojo. Iki sing ngerti sing duwe cita-cita. Jajal tak jupuke cita-cita siji ae pengen diwujudke. Oke.
oke aku tak siap nek kene. Kene. Beripun. Kene lho. Jajal. Kok suwi mentok Bang? Angele cita-cita ini. Kok suwi anu. Rombak suwi lho. Kaya kelambi kucing aja. Ya ampun, cita-citanya jadi penari kondang loh ini. Kira-kira loh, ya ampun. Maka nonton kalangan tak buka itu kaget loh. Anjay. Cita-cita si nomor 1. Cukup. Wah, wis ngomong-ngomong malah nangis. Seru cita-cita lu malah nangis ya Allah. Wah, ini malah nangis. Malah nangis tak malah nangis ya Allah ya. Ya Allah malah nangis cita-cita lu tuh. Malah nangis ya Allah ya Allah. Nangis sepi ya Allah ya Allah. Apa dicabuli robosun. Ya Allah malah nangis. Biasanya jaluk mie. Jaluk mie. Ya Allah, cita-citamu kok kaya ngene. Ya ampun, cita-cita. Suare gua ngompol ya Allah. Ya Allah malah ngompol bisa malah ngompol ya ngompol. Ganti malah ngompol jadi piring air ya. Dan ini hotel malah malah ngompol ya Allah. Kayak ngompol. Wes ada. Ayo. Dam. Malah ngompol. Masuk apa nih? Katok gajah. Berarti katok gajah loh. Gajah binatang yang amat besar, telinganya lebar, larinya panjang. Kalau berbunyi, Ya ampun, pintar sekali anak aku. iya mami. Ini gajah apa beleduk? Gajah Oh gajah, mana telalainya? ini. Kalau bunyi, ya ampun pintar Rere. Anakku kalau di sekolah diajari nari bisa? Iya, nari ibu, Kok nari ibu? nari ibu. Besok piknik, Ini ngompol. Piknik rekreasi. rekreasi, Terus renang. renang. Berarti ini dicolok kabeh. Iya, Iya. pas piknik lo. Gini. Lek di sekolah diajari tari-tarian kan? Iya. Boleh ini dipakai Dipakai dulu langsung Ya nari. nari dong, Le. Nari. Ya nari ini ganongan. Nah, ya. Ganongan Nah. cendek, ganongan Oke, sekarang atraksi di sebelah sana. Coba. Ini nyanyi deh, Mas. Reok mas, reok. Yo. Ini dicoba. Tak coba. Lah ya mosok ora dasi ganong ngesoli gajah dasi ganong. Malah bahaya gitu mulai gawe kanok gajah Oh, terus iya. sampean kayang. Loh. Ingat tibamu batin, diku kakak. Oh. Lah kok iso to? Yo ora kok. Tolong mau. Apa aku galong kowe iki ya? Ya Allah. Allah. Ini enak. Yo sedeng to. Hati-hati. Ki mbok apa? Iku ada golongannya tuh.
Ya absen banget atraksi jungkir balik ngono kan. Lah nek terus ngomong lah kurang ketok mendetes matok kaget. Kena bakok nang ngumpul. Ya balik aja jungkir. Bare koprol. Alon-alon. Aja kesusu. Malah mau tidur. Bocah iki dibojo. Yo nek gatek to mo. Bojone ajeng opo? Mengke jeneng suruh. Gede dhuwur aku sekolah ngene iki bojone. Bojone Iya ya. Iya napa? Jenengan bayangane napa? Kok piye iku maksude apa? Jelek aku kan nyuwun besok. Lah bojone kok diburu piye? Arepe diburu. Padha kula to. Nggih sami kali kula niku sami. Gede bojo kula sithik. Lah nopo jeneng awake kok maibul. Nek jodoh rezeki pati menungso ora ngerteni. Ayo. Ayo lho. Pasti ya sendiri anak. Saged. Putrane kali lho Pak Dene ampun kok. Ya kok. Ngaten lho mo. Ora mati. Kaya kirik. Awakmu ki mesti nesu. Mati. Kok ora ngece yo kaya wong. Ora maksudnya anak iki ya kaya iki. Nggih. Lah ya iya. Lah nek karo kula iso kaya romo sun. Ngawur iki lho mesti gak kok mesti Mesti arek denggelmu iki. Maksudnya bojo iki lho anak iki ya kaya wong ngono lho maksudnya. iya bojone. Masa asu. Ya wong masa asu ta wong. Nangis. Ora nangis ya diloke. Nggih uwong, jenise uwong. Jenisnya wong. Maksudnya ini lho Bro. Kalau modelnya bentuknya kaya ngene iki apa terus dawa dhuwur ngono. Yo kok manut ibuke. Iki kan ora dadi. Iki boten dadine komplit lho Pak. Ya komplit maksudnya iki ora dadi. Iki kok gak ora dadi lho Pak. Iki ngono wong bantat. Wah. Kecekrek. Ora bantah, ora kok bantat. Mengikuti zaman iki menungso modern. Iki karo jangkrik opo? Jangkrik kok Jangkrik
Iki cara zaman saiki niku. Napa Mbak Prabu? Efisiensi manusia. Kaya anggaran pemerintah. Efisiensi. Efisiensi anggaran. Nggih. Enggak, anaknya dulu. Dhuwur Pak. Anakku ya dulu. Nggih. Bener-bener Dhuwur bagus ayu-ayu. Ngopi kok tanggoku bagus-bagus ayu-ayu. Anaknya sampai ya apa? Bagus. Mergane Tanggoku bagus-bagus kok. anak urunan. Hah? Yo ora to, Bu. Berarti awakmu tanggapan Ngono. Bojomu kowe akeh. Hawa kowe. Ora. Kincim. Rodone bojoku kowe. ora aku tegese jare Asline kowe meri karo bojoku kok. Kowe gede dhuwur kok bojo, aku nang nggonmu kae lho. Kae bojoku kok sapa yo ditambahke. ndak mau kok Lah budak ngono lho. Anu Mas Gareng ngeten. Bojo karek, bojo karek. Ayo, kuwi kudu bojoku. Lah sapa? Kuwi iki ngene tok bojoku iki. oh lek panas ki ngerti yo Piye? Oh. Apa? Wis saya nemen, wis sing palsu iki ngene. Oh dadi aku bojomu ngono tak kira bojone kono. Nek bojone Mas Mucet iki keluarga awi lho. Saiki wis tak anu kayak skincare. Oh. Skincare. Skincare. Kali dalam modeling ini ya bisa pintar ya. Pinter maksudnya jelas. Jenengan iki kok aja ngono Pak De, kan mang gak cocok buat cangkem iki. Maksudnya Ojo terus ngelokke ngono Anu, Kak. Romo sum lho, ibarate dalang ki Gusti Allah katon. Bapak nyangkem-nyangkemke lho. Kan lho kualat bawa dhewe. Ojo cangkem. Delok. apa? Apa ora ngrasa apa? Soto. lah ya maca karangan dalan Jenengan itu penasaran dengan hal yang bagaimana toh Pak? Orang dalam modeling ini pintar pintar. Loh, gila. Nek sithine tak rasake jero. Lah kok iso kaya ngene kok pinter golek duit. Iki cara kasare. Ngokangku kuyul. dan kita apresiasi lho Pak Sinten awakmu apresiasi lho awakmu sakmono Orang tegese adine Gusti Allah iku kuwi. Oh, ngaten. Dene nek kuwi nyoro. Kelebihan tapi anu Lah kula awet tau nyuwara rasane kok jegong to, Pak. Niki awet. Awet sore niku tegese kok nembang lho Kembang lho. Oh, alah, nembang kok. Apa tentang Wong asu. ayu Wong ayu. Niku sampe ayune keluwihan, Pak. Dadi asu. Kulino golek blek-blek. jenisnya uang apa kembili? Keren apik-apik. Ya dah. Jadi gandel Pak nggak? ambek kancaku TPA. Jadi Duit tuh. dari mana mulai ini? Kanca TPA. Wenan mulai ini. Oh sesuk tak SMS. oke. Enak sing tak ngono. Oke siap. Joko ke Gunung Kawi. terus teporan Terus Hei. Gantung lanang. sing lanang karo sing wedok. Pepujane Ya. ati. Iki buat ini sing bisa ngono ana. lah kok iso lho Romo sun iki bisa-bisa. lah kok iso Aku no kuasa bayar, aku kuasa memak-memak lho. Ya, ini aku sing biasa. terus Koyo. iki dipadane karo Lah yo aku mah brene. ya dadah Koyo ngene. Lah iso pas to. Lah iya. jajanan disanding ya Koyo. lah kok iso Mantap. Wajahnya kan pede. Kok iso? Lho iki kok ini madhepe lho. Napa kalau dia nyolong-nyolong. Cedak sepira. Lah ya ampun iki kok iso. Ya apa Pak Didi dino. Iki pancen cukup
gembung iki lek ndase karo sikile larek iki jungkit gembung awak. Monggo Pak Suki jalan awak kali kula. Lah iya, iki juga gembung dadi aku sirahku iki gembunge Pak Sun. Lah malah pas. Pak Sun mustaqone Pak Sun gembunge aku. Wis kaya ngene Pak Haryanto. Suaramu coba wis menak-menak kembungane. Kaya Nyamang rai Probo. ngene wong nadang Rob ampun. Dalang iki sesuk jauh dipongor. asline lho. Langsung karo budak kok omah-omah. Yo ora to ora. Tegese nek perform ki jare Pak Suki sing totalitas ngono lho. Iya ning kon penyiyum e. Ngene tak ngomong. Pas koyo ngene ngono pe apik kok. Ya, dijajal ya. Koyo ngono, cep. Pas koyo ngene nyamang rai Probo. Rai Probo ngedep pipimu. Ngerti ra, Pak? Ngerti ra? Tos de cerita to. Ngono nesu, mek. Wah, Ngomong kuat. kaya ngene wong nadang asma Iya. kurang arep le. Kurang arep le. Ora yang bener ya. Apa? Ya. Apa to? Iya. Dasmu ning Ayo lele. Apa to? Aku dewe. wong gandrung iki bar ketoprak kepalane laki-laki itu di atas kepala perempuan. Loh, kowe iki ngadep kondem. Terus Sik. Aku ngadep kepala laki-laki di atas kepala perempuan. Nek ngatur ora usah. Boten. Oh, ben diatur perempuan dhewe. Itu ora cerdas perempuan. Oke, siap. Ayo. Yo. hargaan dulu ngopo-ngopo. Mas Ginja, Kepiye diajar? pas sampean nggawa HP, iki getar-getar apa? Kok getar-getar kok saya banget? Aku deg-degan. Ya ampun. Aku pulang itu bisa enggak sih? Coba. Ora macekannya bengkong ketene iki kok. Wis macekan. Aku jane yo ngumpet lho. Aku kakakku kekabah no. Lah kok iso kabeh lho. Kan mau kira anggo delan wis ra cukup. Oh, moga kamu ra cukup lho. Mboten cukup kok. Bikin apa pengen apa? Mboten cukup. Lah iya. Banyak meneh. Maksud iki begini yo gak umum ya. Yo. Ya. Do tewa. Lah ngopo? Lah kok iso dudiwane mburi. Jadi, kowe anu kok panggonan pangarep kok. Ya. Kowe pangarep. Iki dibangun madhep bule mau ngadep-ngadep. Madem ning bukuwe. Loh, Mulai Ora nek masalah. ora masalah pripun to? Iki disetremeng lho. Dilat lho, Pak. Yo kaya nyedeng temen. Oh, tonton wong omah bubrah. Ya ora. Lucu lho karo kowe ora bumi. Alah, jenenge. cepet-cepet gini. Engko dulu lho, kang
ya. Yo manut Romo. Aku selera ketemu karo Romo Sun lho. Ngopo? Sakit kita era normal ya. Jalan dosa. Apa lanange lho? Iya tegese gungan ngono. Saking terus sampai karo sampai. Terus Romo mesake peringatan kurang setia gitu. Kurang mati kepiye. Nabi meneh sing terus. Iso. Sebelah kene. Rada iso terus. Apa iso ngene iki? Rada iso. Iya. Orang berdiopo. Orang koyo geleman ya jebule. Orang koyo geleman. Geleman maksudnya itu lek gak gelem sampe celaku kan potong bayaran gue. Geleman tegese apa? Tak ono sampe anu ojo melu. Benten polisi kena pasal. Geleman apa maksudnya? Orang diumum. Penuh dalam sesepuh itu ngaku. Geleman apa maksudnya? Jadi mek-mek. Jarane profesional kerja. Sampai cemburu berarti kamu. Cemburu. Lah kenal Promosi jujur dan Makan kau iso kan digandak deh. mau santai mawon mau. Pulang gandeng kali niki santai. Ora mungkin pas. Nek nang sing pas ki lho, santai. Iya. Kok perkara ngono itu cemburu apa gak elek bener ya? Oh, peleng apa? Jenengan nalika nolak aku ning Surabaya. Santai ora awakku. Lah terus Cuma pas aku pas duwe. Oh, tapi tak bener-bener. kok iso pas duwe berarti kan ada kendaraane. Iya ora. Kok iso jalan kok bidak-bidak. Tegese ngene lho Mas Gare. Aku karo Pak D ini sudah kenal sejak lama. Sejak lama. Kula pas Sejak tahun 99. 99 sampai Oh, 2000. ini lho nek kontek. Jadi keples sekolahnya nanti pasku. Iya. Ya, sekolah. Sekolah mau duwe. Rondo iki. So adik kelas pas Sok ada kelas toh. Ambil kelas. Ayo, Romo Sun ada kelas. Ambil kelas. Dek kaonan lulusan tahun 87 koyo. Nyuwun sewu. Kok kasurnyane ketok sepuh niku ki apa jenengan gesane kebranas to, Pak? Beras rai. cek luncak. Aja ngomong. Dia coba keberangkasmu. Bagi udah tuwek. Nggih, ini ngeten lho Mas Ujat. Tegese saat di kelas itu dulu satu sekolahan, ning pihak napa beliaunya sudah lulus duluan ngoten lho. Probo kuwi tak guru tekan iki. Cak ribot cak nggih. Ini lho tekan. Dengan lu probo aku muni kudu terus nih. Yo gak kok ada jelas ya. Uncet rumahno uncet ngono. Kita kok koyo pituk. Anak wong iki jelas kan mesti angel dalam ini. Ora nek surat. Ngomong tak yo wis bene. Wong terang kono yo kono dene kaya cecek kok. Ya, terus lah tentangnya. Mau Lah terus semua temuan nih. Picek-picek kae kok. Ora tegese ki cecek ki tegese awakmu ki wijan terus tetok penak dimokne ngono lho. Oh, Bu. Yo, siang pantau ratri. iki dorong tok Kasih akan terlalu itu kan kok. Bawone Boleh dereng tahu. Dudu kita yang Pamakno iku jejer lan wong
Iki apa iki? Wis kok aku biyen. Iki jendek apa tangan? Jendek apa tangan? Oh, sebenarnya Buatan. tangan yang normal. Buatan kalau saya itu buatan Oh, berarti lihat tangan nggak normal. Ya. buatan pulau buatan nyanyi kok, ya login buatan. Pamah nona kudo. Tanpa aku tahu sasat sara ing joloti. Lah nasibku kok penak mendadak dan piye to? Gowo karo lindi-lindi. Ya aku kan ibarate kene kon anu kok. Apa? Kene iki ura-ura ning bubuk. Bubuke sapa, Mas? Buke kowe kulo. Kowe kaya bubuk. Kalau keterangannya ngebuki raimu, yo. Si kowe bubuke kowe kulo prokate nyindir. Rayo Kowe kaya bubuk. Nidam sari Wis ayem to. Wis lindi-lindi gubuk, gawane ya wis rampung. Nah, nembang. Oke. Siang pantau. Oh, dibacot niku gawane. Iya. Nang kene niki. Ya, kayak apa? Ingatan ya. Monggo. Yuk, musiknya tadi. Lintang niku, lintang. Ya, coba. Bintang semua. Monggo. Yes. Atus Mas Bunda. Halo, Pak. Yo. Ibu Mandau Indonesia. Asia. Tolong
Susi. Mbak Susi ya. Mbak Suti. Susi. Tauro Susi. Mbak Suci, Mbak Susi. Lah ngopo? Wis ngerti ora? Burung. Mbak Suci, Mbak Susi. Lah yo. Lah mosok wis ate burung. Ya bocah urung lho iki. Tekan putih Romo, Mbak Suci. Oh, Lah iki. Ayo. Mangga Mbak Susi. Laki lo, maksudnya ada laki lo. Lah apa ya, Mbak? Biasanya lembut, Jen. Ini lembut. tak tengok nangis ya, tak tengok nangis ya. Wilujeng dalu. Sehat nih. Alhamdulillah pinaringan sehat seger wae. Wilujeng. Panjenengan kok ini? Amin alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mbak Susi. Ini aku kaget. Rono sejak kono. Apa yang lagi rusek ada? Kero. Yo wis. Mbak Sus, baru piro? Apa aku kira nyaman iki koyo aku lho paling ora karo Mbak Susi. Susi. Mbak Susi. Disawang nang disawang muka. Ya ngono. Iya, Susi. Oh, ngomong sapa? Lho, Pak, tenanan. Ora. Bocah iki bocah lantak. Alah. Lah kok getak-getak. Oh, mata. Pikirannya aku ngomong apa sing lembut karo panjenengan. Oh, alah. Pisan kas aja Romo. Pripun maksudnya? Ora. Ora lho. Iya lah. Mas Gareng sampun iki kan bagene ngoten lho Mbak Susi. Injil Pak Probo. Ya ampun, dangun kepanggih. Nah, Kangen-kangenan yo. Ya paling Mbak Susi. Dan penak koyo ngene kok. Penak untuk mlocot. Penak koyo ngene kok. Mbak Susi. Alhamdulillah barokah. bisa dong. Mbak Susi gimana Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Uca. Sehat-sehat. Iya paling mulane karo Coba Pak Prabowo Kang Susi Lembang Rok Kaping. Ya kan? Ada. pengen roh cita-citane. Ini sama aku. Moga-moga capek dulu. Rok, capek dulu rok. Jadi Itu hati-hati. Siarno Rey, Siarno. Oh, Roman ini mantainya minta sumandi. Oh, Ya, ada request dulu mau. Nanti. Kita Bang. Sumandi. Nanti. Manding. Oh nanti dikasih. Sabar dulu ya Mas, sabar. Oke. Kok iso?
Ada ngono aku iso gerak yo kuwi lho yo. Capek, kita tahu seloyo dah. Oh capek toh. Tahunan. Oh alah. Ya kesel tangannya Jadi udah tahu. Yo. Ya. Pasti. Apa enek rokok segale? Hae. Tapi ya yes, yes, yes. Nah, ngono kok rokok. Hae. Ayo jenenge wong lanang kok tak ngono. Yo. Cek. Halo. Cek. Rondo. Lah cenopo? Kita sing lanang ya ora betah kok. Ya apa? Ya pergo latake. Kulino ya. Sabar, sabar. Maka yuk. Dipakai sik karo iso. Iki kok ditabrak. Ya kok iso nesu. Ora ada sumber Pak tenan makane. Ya kok karo aku yo penak ya. Enak ngono aku kemocene. Kira kapok robot ini. Robot banyak apa? Penak yo ngene kok. Ya ya ya. Nesu aja. Saya memaafkan itu. Ya. Ya Allah sayang. Ampun, ampun. Gembok. Minta maaf, Apa iki kok bojo iki apa? Apa kok kene Lah kok ngapuk kok dimiki. Rene ora kena wis urip ngono. Rene ora kena. Wis ono wis ono. Yo, yo. Samene. Cek. Ya jangan pakai pangku bapak ini. Pangku bapak. Terus pangku bapake. Yuk. Ya. Ayo. Syukur.
aku asal tapi muter sih. Aku kangen karo Tata lek nembang. Aku bengi iki muter. Ya. Bengi iki iso